Mulane yo Pak De, Bude. Kaya jenengan kaliyan dhewe ngono wae to ya. Sing kebangetan iki Bapak. Ayo sedina kaya ora ana mulih. Jane iki nang endi to ya? Yo. Nek umpama Bapak iki ning sawah yang ngene turun mulih. Senengane sambil oleh yo wis tak gawekno. Pak, sampean nek nang sawah iki yo sedina unta nyampe yang mene lagi mulih. Tak sambel osek karo tak gorengno lele. Lho kok yang mene lagi bali to, Pak? Pak, sampean iku lho duwe anak wis gedhe. Abu kok, Pak? Sing ning sawah sapa lho? Lho kepiye to? Apa iki mau ora yo saka Trenggalek. Lho. Apa saka Trenggalek? Gawean. Aku diperintah karo Kanjeng Adipati Diktongalin. Supaya mungkas karya. Loh, nyekel begal dampak kecuran sakti turute. Iya. Oh. Kabeh iku rak yo kepenak. Kowe kepenak, bapak yo kepenak. Ngene lho, Nduk. Sakwise aku mungkas karya, aku rak diganjar karo Kanjeng Adipati Diktongalin. Jarane iku ora wujud Mas Cis Raja Brana iki ora. Iya. Ora. Kowe bakal seneng. Iya. Ngene lho lho. Sakjane aku iki yo isi. Yo ora kepenak. Ning yen tak rasa-rasakno sok yen aku iso dadi besane Diktongalin bakal kepenak uripku. Oh. Iya. Kowe arep dipek mantu Diktongalin. Iya. Arep dicocoke karo Raden Brata. Lho. Kowe ora yo seneng. Arep dipek mantu Bupati Trenggalek. Dadi mantune wong sugih, dadi ratu. Terus aku dadi dipacai sing ayu, dadi nganten. Iya. Dadi bojo Den Mas Subroto iku yo Pak. Iya, wong dadi aku kandhang gawe motor sampe pandang masak iku lho, Pak. dina wis ditentokake. Lho, sasi uga ditentokake. Nah, saiki dinane iku apa mau yo? Aku kok sampe lalen. Kanjeng Adipati Kandha dumadi lawang. Sasine. Saiki ngene yo, Nduk. Kowe ae bolo kanca-kancamu tangga teparo diulemi dikandani sing nonton goreng-goreng. Aku tak yakno supaya gawe mek pring. Kaya ngono ya, Pak. Supaya mek gawe kuwi ra ngerti goreng mantu aku mantu ra yo. Gawe taruh ya, Pak. Taruh, Pak. Yen kaya ngono ya, Pak. Ya wis aku tak ngandani kanca-kancaku ya. Kandani sing tuwa kanggo goreng-goreng olah-olah. Ame, yo.
Sawise aku ninggalake wonten ing Praja Trenggalek ana ing papan alas kene sarana aku diyudha beksa marang Kanjeng Rama Didyanawi arep didhawuhke marang Cengko marang Suminta ananging aku ora duweni tresna marang Suminta aku sumpah prastya aku butuh bali ana ing Trenggalek ananging aku nek wis entuk wanita kang sing tak tresnani duh kae kok ana bocah wadon kang keplayu-playu mangga dhisik Bunda Ayu playumu lonjong minis duri sing matola kanthi mripat abang apa ana salah wijining kewan kang galak kang bakal mangsa karo kowe Bayu aku bakal takon sapa kang dadi aranmu lan mijil saka ngendi kae Nggih. Nami kula niku Cemplok saking desa Ngampas. oh Cemplok saking desa Ngampas Nggih, sampeyan iki sinten? nah aku kepengin ngerteni Nggih. yo aku iki Dimas Subiroto Jenenge Dimas Subiroto. iya Cemplok aku bakal pitakon marang kowe kok nanti keplayu-playu sarana saka apa Cemplok Nggih, dhewe niki wae kula dioleh-oleh karo pawongan. oh makaten Nggih. pawongan iku mau sapa Cemplok Pawongan niku arep ngepek bojo kula. Pawongan niku gento, Den. oh gento Nggih. gento iku isih karo Isih sedulur. oh sedulur ya ya ini ya Cemplok ini kabeh awak bakal tak tulung iki aku sing bakal ngadepi marang gento mula Cemplok kene awakmu sesandingan marang aku kabeh iki aku kan bakal nahak tumang bae gento angin aku duweni rasa tresna marang kowe Cemplok iki aku wis bisa nulung awakmu ananging aku duweni rasa tresna marang kowe Cemplok Lakon malah turu tengah dalan. Kan, kowe kok malah turu tengah dalan jirar ngandani tangga teparo. Loh, urung wayahe dicoploki ten. Iki urung wayahe dicoploki. Loh. Loh, lah kowe piye kok ten? Lah kan malah turu tengah jalan. Loh. Kan? Iki bapak lho kan. Kok ora sida dadi ngantek? Aku apa dadi nganten sing apik. Loh, dadi ngantek iki aja ngono ah. Sing apik, sing ayu, Nduk. Aku sing ayu kan. Wah, ayune ra karuan iki anakku iki. Lho.
Yo. foto. Kan aja ditabrak ya. Aja. Western, alah ya. Eleng ata deleng. Pak jaran di alah. Lah iya carane keri. Lah carane beda tak. Dan Mas Brata. Kowe glondong situk wae mau wis takon blonjo bro. Awet dalu kok ora teko-teko nang ndi wae kok bro. Glondong situk wae kok amune. Loh.
takon blonjo mau. Lah terus Durung tekan pasar lho Pak iki mau cemplung. Dadi teka tengah alas mau cepet doyak-doyak karo wong lho Pak. awakmu doyak-oyak karo wong. Arep diakapake. Arep dipek bojo. Oh, arep dipek bojo. Lah wong ngerti do. Pondok Semoya. Oh, ora ngajak. Ini iki lho. Bapak iki lho wis tuwa. Emosi. Ya ya ngene. Yo ngikut teko cemplung dhisik. Ya terus Kok jangan gitu. dudu iki. Malah karo iki sing cemplung. Mulune awakmu. Sedulur kok bagus mendung. Pancen bagus ta, Pak? Kula tak tangkep kali panjenengan. Panjenengan sinten? Nggih Pak Le. Napa jenengan badhe mangertos Nggih. nami kula? Nggih menika nami kula Dimas Subrata saking Trenggalek putrane Debya Ngali. Pak Le. Raden Mas Batra. Boten nama apa Pak Le. Saderengipun kula badhe matur kelih Pak Manggala. Yen kula menika kepanggih kalian cempluk sarana cempluk kaoyak-oyak marang genteng. Mula Pak Manggala kula nggih rasa tresna marang cempluk. Boten kedurung dipikir. Kula menika lare dusun. Boten napa-napa Pak Le. Piye? Blonjoku cempluk. Lah wong pancen blonjoku. Oh ya piye nduk wong ayu cempluk. Anak wedok ya ngene iki. Nek wis wayahe adu ya ngene iki. Ayo ngono to, Pak. Ini Duk, Raden Mas Subrata arep aku. Wis kamu Iya wae lho Pak kalau maneh iku lagi sing Oh nggih mekaten Pak Manggala. Kula matur nuwun sanget Pak Manggala. Kula mekaten nyuwun tambahin pangestu. lah ya. Abone wong tuwa sinto. Kok awakmu di? Kanggala. Iya piye di? Aku saka mahmu Heeh. goleki sampean. Iya, terus perlune? Kowe ora usah dadak tekon perlune apa. Iya, ya mesti wong tuwa ana dulur enom. Karo tuane gak ngerti. Kabeh ana calarane nganti aku goleki karo sampean. Ya jalarane piye di? Anakku edan kegawa saka cempluk. Masalahe Aku ora trima. lah ada terus awakmu gak terima pel apa? Saiki kene. Yo, Ayo padha awake dhewe ditu ana ing papan kene. oh Kowe apa aku? Ah, saiki lek gak taro ndi le? Karek kowe tak Ah, turu. apa Jawa Timuran? Jawa Timuran iki. Ya, Dik, tak
kowe? Aku ada jadi. Loh, ini iki lho. Kowe apa ora melas karo ponakamu minten? Nanti kedadiane dan turun dalan kok ngene. Oh. Itu jalan soal cemplok anakku. Kabeh tumindake cempluk yen cempluk ora gandeng reneng karo brono. Terus kartu piye di? Ya ngene di. Iki ya anakmu, ya minangka ponakanku. Saiki aku ngene. Kalau karo kowe kan. Ya. Wong dhisik waras kudune yo balik waras. Oh ngono di. Iya. Ya di, nak ngono tak jalan karo sebab kuwasa buku-buku waras tak tabanane. Ayo. Elah, Danane dalan. ora piye aku sakno karo kowe. Waras kan. Waras seminten. Oh wis. Kowe waras. Kowe waras ta. Tangi. Yo kowe iki Loh, sampai kena apa? Alah ya Allah, ya ampun. Udah. Isin. isih. Alah ya ampun. Wong aku sing dadi bapakmu ya wirang isin no. Bocah turut-turut jalan terus kulon kono ora ngemokno wong piye. Ngaten piye? Lah iki mangga kaya sondo tonton. Wong kowe malah maca blek Lah kabeh. yo ngene lho, pacare kok mentole pakaiane. Lah iya. Hah? Ora ngono. Putune lagi delok. Ini lho, bot-bote demi Bu Warsiti sak keluargane tak rewangi bento iki nang tanggane didelok tanggane dhewe iki lho. Dok, aku ayo dok. Cantik ya dok ya. Piye ge? Wis ora. Pak nggih, mboten supe. Niku nyuwun Bu Warsiti sak keluargane mengke nyuwun lagu apa ndak? Mboten nek jawane mboten basa loro. Apa no? Tanjung Perak. Nggih, wis tak kei tetep Bu Warsiti. Niki lho, abot-bote wis ora bayaran. Bisa nyampe serang ini. Alah yo, nggak sampai gubur ya. Ya sesok sampai gubur ya.
Ora Wis, ora bento. bento Kak. Terus Yo saiki ngene Kak. Saiki karek sampean aku manut karo sampean. Apa? Yo, iya aja kuwatir yo aja kuwatir. Tetep di bojo. Nah, saiki Iya, wis teko omah wae lho. pasrah karo sampean piye-piye. Ya saiki ngene. Aku tak takok karo anakku Cempluk, ya karo Raden Mas Subroto, ya karo ponakku si Suminten. Den Mas, saniki ngaten Di Mas nggih. Nggih gara-gara ponakan kula menika sampai kedudusan mekaten niku wau, nggih gara-gara panjenengan. Sebabe jenengan tresna dhumateng putra kula. Oh, ngaten Pak Lolo. Pak D, ngeten lho Pak D ya. Aku rak tetep dadi bojone Ten Mas Broto. Bayu Cempluk. Ayo sing gedhe pangapuramu ya. Senajan to Bayu Cempluk iki dadi bojone Ten Mas Broto. Aku Bayu ya ora dadi apa. Apa meneh wong wayang siji wae. Parikasan aku bojo semono. Aku ora dadi apa kok Bayu Cempluk. Sing penting aku ora iso sesandingan karo Ten Mas Broto. Bayu, apa ya kowe film wae Ten Mas Broto. Paling yo tetep iku anggere dina sumanding terus. Rino iki sumanding terus. Sampean apa? Ora to paling aku sesandingan terus. Pak, Bu, bot-bote. Ayo ada kok segini saran dan gandane rupane kaya blok otak ini. Ada yang saran nih. Nggih, Pak. Pak, Duno Seco lan Pak Lolo. Gandeng panjenengan sampun sareng-sareng rukun. Kula matur nuwun sanget. Nggih menika Cempluk lan Suminten ngantos kedadosan edan menika sarana saking kula Pak Lolo lan Mila kula bales budi marang Suminten. Kula pundhut garwa badhe kula jak mundur wonten ing menika. bisa. Eko isih anakmu. Takok karo anakku sing ayune moblong-moblong jare. Nduk, Kak Ayu. Iki munggo Raden Mas Broto iki wayah piye, Nduk? Dadi ngopo Bapak? Iki mono ya sedulurmu. Ya padha gak apa-apa ya, Nduk ya. Den sampun setuju. Ya mekaten Nyuwun sewu. Ten Mas Broto, nggih saniki kula nek ngundang nggih Kang Mas Ten Mas Broto, bojoku sing ganteng dhewe gak ana tunggale. Sak menika ora nggih kula sampun ngecakake panyuwunipun Pokar Siti, sak keluarga kelampahan sampun kula lampahi ketobraan. Kalakone Suminten Edan. gandeng sarene sampun nggih menika pedhot angen kamu nggih. Nggih. Ceriping Gedang Raja sanika dipun lanjutaken barongan. Mungkin-mungkin barongan lancar